Rere sarta palwanuting ranu tresing karsa miwah dening kanyut ilahing awek namastu purnama sidam awek namastu silat mring yuang jagat siran tondo kawisesaning bisono sono sinawung lang blebes dimaseles tantun lampeng buddha jinantur tutur katela tetula tulat mring labdeng paradya Winarsita ngupama parameng niskara karana gya tumiying jaman purwa pinardi tameng lelata mangkya tekap wasananing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Purwengkata kebyar dumadining ringgit purwa Iwang Sukma mangel dinuwih ana sasmitaning sun wayah Bathara Jagat mengko ta dhisik Kakang Patih Udawa kawula nuwun inggih Kanjeng Dewaji jimat punden kula madya padha prapting delahan kepareng nimbali ingkang abdi pun Udawa jumadong dawuh Kanjeng Dewaji jimat punden kula iya Kakang Patih sawuse padha satata nggon mulungguh Kakang Patih Udawa kadiparan kahanane Projeng Dwarawati Kakang Patih Udawa kawula nuwun inggih Kanjeng Dewaji malahi paduka nimbali dhumateng ingkang abdi ing kepatihan babagan ubengi ing kaprajan miwah tata rakiting kaprajan dalem ing Dwarawati sedaya sampun sayek-sayeka kabdi akarya junjung luhuring nusa tuwin bangsa negaring Dwarawati
Sinuwun. Minggahi pendateng para prajurit ing rinten pantaraning dalu sampun sami sigeg tuwin siaga anggenipun sami olah gladaning ngaperang sawanci-wanci praja paduka kapengko ing paramuka sampun boten badhe angguji wani Dewaji ing ngabdi kepatihan rembuk sumangga kasawurna putung sumangga kasawatna kawula non inggih Kanjeng Dewaji Jimat punden kula iya Kakang Patih Udawa pakaran ingkang utama tindakna salawase lan ora liwat kepenakna nggonmu marak ngabiyantara ning ngarsaning sun Kakang Patih Udawa kawula nuwun inggih Kanjeng Dewaji kula kinten sampun boten kirang prayogi anggen kula marak ngabiyantara wonten ngarsa paduka nuwun sewu Koko Prabu Koko Prabu Jimat punden kula Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Mugi diagung pangaksma paduka, arep dirandhat anggen kawula ngacarani dhateng rawuh paduka duh Koko Prabu. Awit rawuh paduka ingkang tanpa cecala langkung rumiyin, mongko adat sabenipun anggen paduka tedhak dhateng negari Dwarawati. Saderengipun ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami sarawuh paduka. Koko Prabu Baladewa. Nggih, jagat wasisaning batur ya wayah Bathara jagat Yayi Kresna iya. Antuk pamujining Yayi Kresna rumentah marang pun Kakang ing Mandura lulus Raharja lakuku. Ora nempuh halangan swiji apa. Amung salam oneng sartaning salam taklimku wae kadura marang Yayi Kresna ing Dwarawati. Yayi Kresna. Kawula nuwun inggih, Koko Prabu. Sanget anggen kawula mundi mugi dadosna jimat paripih kayiwanan Koko Prabu kula ambali malih mugi diagung pangaksama paduka awit radirandhat anggen kawula ngacarani rawuh paduka sabab saking menapa Koko Prabu nggih awit saking kagiyating manahipun ing raying Dwarawati dupi paduka rawuh mongko tanpa cecala langkung rumiyin mongko padatan ingkang sampun menawi paduka badhe rawuh dhateng Dwarawati mesti utusan gandhek sakembaran kinarya anyaosaken nawala dhateng ing raying Dwarawati Koko Prabu mila dinten samangke mugi diagung pangangsama menawi anggen kula ngacarani rawuh paduka benih kalian padatan sebab menawi anggen paduka rawuh wonten negari Dwarawati menika ingkang rayi mangertos tentu badhe kula papak mawi rata kencana ingkang linangsing jong banunji badhe kula gelari babut prang wedani saking madyaning alun-alun dumugi wonten ing pagelaran tuwin wonten ing Pasewakan Agung menika. Miwas sasampunipun paduka tedhak dhateng Stinggil Binaturata temtu badhe kula wijiki ampeyan paduka mawi tirta Hermawar. Koko Prabu Jimat punden kula, Koko Prabu Baladewa. Ya, Yayi Kresna. Nadyan lagi kaucap ana ing lathi wae rasanipun Kakang wis bombong ing tanpa upama. Durung kababar ing pakarti. Ya, Yayi. Tak kira yen to Yayi Kresna iki mau mbagekake marang ratu kono-kono. Ratu saka negara kono-kono ingkang prapta ing negara Dwarawati kuwi mujudake sawijining upacara kanggo ngurmati tamu ingkang teka ning Praja Dwarawati. Mekaten Koko Prabu. Ya. Nanging yen tumrapipun Kakang tak kira kuwi ora perlu, Kresna. Sebab saka pangrasanipun Kakang ora ana bedane antaraning Dwarawati lan Mandura. Yen pun Kakang bali utawa rawuh menyang negara Dwarawati iki tanpa beda pun Kakang bali menyang negara Mandura. Dadi mbok menawa sesuk upama ana lakon wayang sing jejeri negara Mandura lan dayowe Yayi Kresna tak jaluk aja mbok bedak-bedake anggepen Mandura ya Dwarawati, Dwarawati ya Mandura, Yayi Kresna. Kawula nuwun inggih Koko Prabu matur sembah nuwun dene pangreguh paduka dhateng ing rayi agengipun ngantos mekaten. Ya, tiba padha-padha Yayi Kresna. Setyaki mboten dawuh Koko Prabu. Bagya sapraptamu Setyaki ana ing Stinggil Binaturata. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Pikantuk berkah pangestu paduka Koko Prabu ing rumentah dhumateng kabdipun Setyaki. Lulus Raharja Pisawan kula bekti kula tuwin sembah kula katura dhateng pada paduka sinuwun sinuwuning Dwarawati. Iya
Setyaki wusing sun tampa raliwat pangastutinipun Kakang Kebat sira tampani. Setyaki kawula napa inggih kula pundi mugi dadosna kasantosaning lair batos kula Koko Prabu. Ora liwat kepenak nanggonmu lungguh Setyaki. Ini kula kita sampun boten kirang prayogi. Atmajaning Sun Dimas anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Samba Wisnu Brata bagya sapraptamu ana ing Stinggil Binaturata. Samba Wisnu Brata. Kawula ana meninggih Kanjeng Dewaji, Kanjeng Rama Jimat punden kula madya pada prapting delahan. Nuninggih awit saking berkah pangustinipun Kanjeng Rama ingkang mentah dhumateng ing putra. Lulus Raharja Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna. Kanjeng Rama keparenga kula ngaturaken sembah sumeng keming pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten sandhap pada paduka Kanjeng Rama Jimat punden kula. Iya. Atmajaning Sun Samba Wisnu Brata sing sun tampa pangastutine wong tuwa Kebat sira tampani Samba. Kawula ana nuninggih sanget anggen kawula mundi mugi dadosaken kegiyataning lair batos ingkang putra. Sawise padha satata kang kanthi prayoga aja nganti lali padha ngatur pangabekti marang Koko Prabu ing Mandura. Awakmu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Kawula ana nuninggih O Prabu ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten sandhap pada paduka Koko Prabu. Iya. Samba wis tak temu pangastune wong tuwa Kebat sira tampani. Samba. Kawula ana nuninggih sanget anggen kawula mundi O Prabu. Semanten ugi kula Koko Prabu ingkang dipun Setyaki ngaturaken sembah ing pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten sandhap pada paduka Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Iya, Dimas Setyaki, jeneng para ngaturake bekti marang ingsun kok tak tampa ndadekake bombong rasanipun Kakang. Setyaki, pangestuku tampanana Setyaki. Kawula nun sanget anggen kawula mundi. Semanten ugi kula, Dewaji, Jimat punden kula. Kula ingkang abdi pun patih Udawa ngaturaken sembah ing pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten sandhap pada paduka Dewaji Jimat punden kula ing Mandura Dewaji Baladewa. Iya. Kakang Patih Udawa iki. Ih, lakar kaleresan Dewaji. Kakang Patih Udawa wonten dawuh. Aja kaladuk ati kajron penampa lan aja gelo atimu yen to aku ora bisa nampani sembahe Kakang Udawa. Lho. Alajeng lepat dipun ingkang abdi menapa dene paduka mboten kersa nampi sembah pangabekti kula Dewaji. Kakang Patih Udawa wonten dawuh. Aku isih kelingan nalikane aku kelawan kowe biyen urip ana ing Widara Kandhang. Sapa ingkang tansah rina wengi momong marang Baladewa? Ora ana liya ya mung Kakang Patih Udawa. Nganti temekaning aku dadi nalindra ning negara Mandura. Aku uga ora bakal lali marang apa kang dadi lelabuhane Kakang Patih Udawa. Turta cara umura ya tuwa Kakang Patih Udawa. Mula gedhe walate tumrap Baladewa yen aku nganti gelem utawa aku wani kumawani nampani sembah Kakang Patih Udawa. Malah kosok baline Kakang Patih Udawa sembah pangabektiku katura ana ngarsaning Kakang Patih Udawa. Waduh, ih Dewaji. Wah. Lah jebul isih ketok wong aku. Ndekno ning omah kok diwanani karo wong wedok. Wah. Iya. Iya sinuwun sanget anggen kawula muni. Iya, tiba padha-padha Kakang Patih Udawa. Koko Prabu, piye Yayi Kresna? Dinten samangke pancenipun ingkang rayi ngawontenaken Pasewakan Agung ingkang beneh kalawan padatan. Iya, pun Kakang uga kagiat kagura wekasan. Dene tumekaning pun Kakang menyang Project Dwarawati kene mongko tanpa tinimbalan jebul siadi lagi ngandani Pasewakan Agung ingkang beda kelawan padatan. Lakar mekaten Koko Prabu. Iya. Menapa sampun dipun keparengaken matur ing rayi dening menapa ingkang dados wasing pirembagan ing rikalenggan menika Koko Prabu. Iya, Yayi Kresna.
Ala becik bener luput tumulika babarna. Yen to pancene oleh dimirengake marang kang padha gantung paseban pin para nayaka lan kawula ingkang padha siba ning Praja Dwarawati tumulika babarna. Nanging Yayi Kresna, yen pancene babakan iki mau wadi tumraping Siadi lawan pun Kakang, ayo tak derekake manjing ana sakjroning kedaton pirembagan catur netra kelawan pun Kakang. Nadyan to pun Kakang iki ketiba tuwa, pun Kakang nedya nganglungake jangga nilingake karna midhangetake apa kang dadi pengendikaning Yayi Kresna ing Dwarawati. Hanjrah ingkang puspitarum katiyuping samirana mrek sekar gaduh ngas gandanya maweraras renaning driya Koko Prabu jimat lepunden kula. Yayi Kresna kepiye? Estunipun nembe 3 hari kepengker. Atmaja Paduka inggih pun Abimanyu. Kaliyan ingkang garwanipun ing nalika semanten Koko Prabu Baladewa temtu naksih enget. Dereng watawis dangu kula kaliyan panjenengan ndhawuhaken antawisipun pun Abimanyu kalawan pun Nini Dewi utawi Eyang Nini Dewi Utari Koko Prabu Baladewa. Ya, Yayi Kresna. Pun Kakang isih kelingan, pancene durung suwe. Lan pun Kakang uga nyekseni dhewe, sebab pun Kakang uga prapta nalikane Si Abimanyu dhaup asta lumiyat kelawan Nini Dewi Utari nalika semana. Inggih, Koko Prabu. Eneng apa Kresna? Eneng apa antaraning Si Utari kelawan Si Abimanyu? Inggih. Nalika semanten antawisipun Abimanyu kaliyan pun Nini Dewi Utari menika sowan wonten ing Dwarawati lajeng mbok menawi wonten perkawis Abimanyu lajeng tawang-tawang tangis wonten sangajengipun ingkang ngraying Dwarawati Koko Prabu. Wah, la yes kaya ngono kuwi Yayi. Sing jenenge wong omah-omahe kaya ngono kuwi ora banjur pancen ya kudu njuk dalane iki kudu mulus. Ora. Sing jenenge wong omah-omah ya cok kadang kala nganggo geseh bareng. Ngono. Lan mbok menawa iki piwelinge marang pun Kakang lawan Yayi Kresna. Aja pisan-pisan Yayi Kresna mbelani. Nadyan to Abimanyu kuwi kegolong kulit daging dhewe. Aja pisan-pisan mbelani sebab wong yen wis omah-omah kabeh dadi tanggung jawabe wong loro. Wong jaba ora kena melu-melu. Inggih, Koko Prabu. Ora kena melu-melu. Inggih. Nanging dipun rembag sanes menika Koko Prabu. Lho, dudu kuwi? Inggih sanes. Wah, tiwas aku mempeng. Inggih, sanes menika Koko Prabu. Ya, apa kang dirembug Si Abimanyu? Koko Prabu. Estunipun dinten samangke sasampunipun terwaca tuwin prayogi manehipun pun Abimanyu tumunten Abimanyu lajeng matur dhateng ing raying Dwarawati.
praptanipun Abimanyu ngandharaken bilih bumi utawi kesatriyaning Plongkowati dinten samangke hawanipun benter mboten kados padat sabenipun. Apa sing pigatos lajeng Abimanyu tumuli matur dhumateng ingkang raying Dwarawati bilih saged lerem waluya jati temah nirmala kesatriyaning Plongkowati menika menawi to kagaduhan Abimanyu menika saged anggayuh wujudipun ingkang sinebat Wahyu Eka Jati Koko Prabu Baladewa. Iya Yayi Kresna. Yen ngomongke perkara anakmu lanang si Abimanyu kae bocah kok bejone ora jamak-jamak. Ingkang sok kadang kala ki marai meri jroning atinipun Kakang. Mbok menawa si Adi uga mangkono. Sebab ngene. Pun Kakang iki turun tus darah Mandura. Atmajane Sinuwun Prabu Basudewa. Yayi Kresna uga mangkono. Turun tus Mandura uga atmajane Sinuwun Prabu Basudewa. Yen pun Kakang duwe anak sing jeneng Wisata, Yayi Kresna duwe anak lanang jenenge Samba Wisnubrata. Lara ireng. Adine Yayi Kresna iku duwe anak sing jeneng Abimanyu. Nanging pancen nyatane Abimanyu kuwi dadi satriya kandhang-kandhange Wahyu. Wahyu apa wae tumurune menyang Abimanyu. Wahyu Cakraningrat. Wahyu sepatu jaran. Kabeh Wahyu lumlebu ning Abimanyu. Durung tau ana kok Wisata entuk Wahyu, apa meneh Samba Wisnubrata. Yayi Kresna, wonten dawuh Koko Prabu. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi oleh-olehane yen anak ki mung tansah diugung, apa kekarepane dituruti, apa kesenengane dituruti. Dadine kaya ngono kuwi. Durung tau kok Samba Wisnubrata ki entuk Wahyu. Malah sing cok kadang kala marai mangkel atinipun Kakang Wisata. Kowe ngerti Wisata? Inggih menika Atmaja Paduka. Wisata ki anak ratu lah kok senengane main jadilan iki kepiye? Anak ratu mbok yo gegulang. Pun Kakang ki ora bedak-bedakake babagan kesenian apa wae. Ning mbok yo sing rada mibawane luwih sithik ngono apa piye? Miyaga apa kepiye? Paling ora ki yo girong-girong. Malah gawe grup jatilan dijenengi Ganendra Laras. Inggih Koko Prabu. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi yen si Adi tansah gunggung marang anak. Inggih Koko Prabu. Pancenipun kados mekaten. Beda karo si Abimanyu beda. Iki Abimanyu wae lair glegak kuwi ana ing swasana prihatin. Lair Abimanyu kuwi dipangku karo si Bratasena karo si Werkudara. Lair ana tengah alas. Uripe sarwa prihatin, mula ramuk kaliyan banjur gedene Abimanyu kuwi dadi satriya ingkang dadi kandhang-kandhange Wahyu. Inggih Koko Prabu. Mongko nalikane Abimanyu dilairake Janaka ki malah glibengan karo wong wedok liya. Inggih Koko Prabu. Paduka tasih kengeten aku isih kelingan. Aku yen perkara sing menggok-menggokne aku isih kelingan. Ing dipun gaya Abimanyu wujudipun Wahyu Eka Jati menika wonten gandeng cenengipun kalian Koko Prabu. Lho, gandeng cenenge marang pun Kakang opo? Inggih Koko Prabu. Ing samangke mbok menawi wonten payu-payu ingkang katempuh ing samirana, kula suwun Koko Prabu sampun negakaken dhateng Atmaja Paduka pun Abimanyu. Sebab gegayuhanipun Abimanyu menika mujudaken gegayuhan ingkang luhur ingkang tundhonipun badhe mbeta dhateng kawontenan waluya jati temah nirmalanipun kesatriyaning pun Abimanyu Koko Prabu. Ya pun Kakang mangerti. Mula Yayi Kresna. Sing jeneng wong bakal gayuh Wahyu utawa wong duwe gegayuhan kuwi saya cedhak gegayuhane bakal saya gedhe. Reretune lan panggodane ibarat uwit iki mau sangsaya dhuwur bakal saya gedhe angine. Mula Yayi, dina iki tak kira
aja nganti lelo ing kaprayitnan. Mbok menawa apa kang dadi gayuane Abimanyu iki mengko bakal ana ingkang bakal ngreridu sarta ana ingkang nunggal karep marang kang dadi karepane Abimanyu. Yayi Kresna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka triku mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reh kagiri-giri ro nanggana magawya glarira wang-wang kocap nalika semana dereng rampung anggenira sami mbal pangandikan nata ing Mandura Prabu Baladewa nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna pangandikane ora ingkang pungkasan kaya nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu daring wong akecoh nginango durung abangi durung mancing dasaring bumi kasaru gegering jawi piyak ngerstakep mriko seban klebon amuk nalika semana santen waing wantun miyak sangganing para ing prayaka saya menggantung pasiban nengge abding Madukara Kilurah Semar Badrana ing wantun miyak pancane tinglongok Stinggil binatura dasaken kagiat kang sami mulat amangkana pangudas mana sami pas sami lenggah kanca piyak minggir ana daya Pak ana daya irem kembang
teratebang rerayungan long ma lengkung rerayungan long malengkung wes semu kang mawon araras Koko Prabu piye Yayi Kresna menawi boten sisih pandulu kula menika kados wonten sawanipun pamomonging Pandhawa inggih pun Kyai Lurah Semar Badranaya Koko Prabu iya dasar kepara nyata Yayi Kresna mula ala becik bener luput tumuli kapijiya apa kang dadi kekarepane Semar Badranaya dene sowan tanpa tinimbalan menyang Praja Dwarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna kawula non inggih Koko Prabu mengko to dhisik Kakang Semar Badranaya padha bagya sapraptamu Kakang Semar Badranaya titis jais padha nitis nutulutis mblegegeg ugeg-ugeg sadulita mel-mel inggih Den pikantuk berkah pangestunipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Dwarawati wilujeng lampah kula. Bekti kula katur wonten ngrasa paduka nggih Den. Iya. Kakang Semar wis tak tampa pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih sanget anggen kawula mundi mugi dadosna jimat. Semar Badranaya slamet satekamu. Semar Badranaya. Menika kados ndara kula ing Mandura. Ya dasar kepara nyata. Inggih Den pikantuk berkah pangestunipun Gusti kula ing Mandura lulus raharja pisawan kula bekti kula katur Den Ndara Baladewa iya Kakang Semar wis tak tampa pangestuku tampanana Semar inggih kula pundi mugi dadosna jimat Kyai Semar padha becik sapraptamu Kyai Ndara kula Ndara Samba wilujeng sowan kula bekti kula katur nggih Den. Iya. Kyai Semar wis tak tampa Kyai Semar. Kakang Semar, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata lungguhmu, asat kang dadi kringetmu, aso kang dadi napasmu. Ora jeneng panjenengan ingsun bakal gempil kamardikan munggonmu sowan marak ngabiyantara ning ngarsaning ingsun nanging jeneng para swan tanpa tinimbalan madyaning stinggil binaturata projeng Dwarawati apa to kang dadi darunane Kakang Badranaya nggih to Den menawi sampun dikeparengaken matur kula badhe matur sinuwun ya wis tak keparengake jeneng para matur marang ngersane ingsun nggih Den Ingkang angka sepisan sowan kula boten wonten sanes iki namung badhe tuwi kawilujenganipun ndara-ndara kula ing Dwarawati. Kula warga ing Dwarawati sentana sanak kadang pangmong mitra sartanipun para kawula ing Dwarawati. Sasampunipun kula dumugi wonten ing Dwarawati rumaos bingah, rumaos bombong raos kula. Dene boten kirang setunggal menapa sami wilujeng sedayanipun. Mengkono Kakang Semar inggih. Dene tungkap ingkang angka kalih sinuwun sowan kula wonten ing negari Dwarawati menika bebasan badhe ngebun-bun enjang jejawah sonten. Ngebun-bun enjang menika tegesipun ararawun jejawah sonten menika tegesipun udan ingkang alit naminipun gerimis. Lingganipun tembung kula menika sowan wonten negari Dwarawati badhe nyuwun cara kasaranipun
Malih kula sowan wonten negari Dwarawati menika namung dapur badhe ngemis sinuwun. Ning sing kula mis niku dudu wujuding Raja Brana Mas Picis sartanipun Prabiya menika babar pisan boten. Nanging menapa ingkang badhe kula suwun saking ngrasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika boten wonten sanes. Inggih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya sinuwun. Dene kagem menapa mugi paduka uningani bilih dinten samangke Kelurahan Kalang Kadempel menika nembe ngalami bencana. Nembe ngalami bencana begebluk. Pagebluk. Iya. Nembe ngalami begebluk nadyan dereng kathah pepejah namung nyatanipun menika sampun damel resahipun para RT RW dukuh lan sak panunggalanipun wonten ing Kelurahan Karang Kadempel menika. Pramila saking menika sinuwun saderengipun wabah menika saged sumarambah dhateng sedaya. Wonten ing Klampe Sireng wonten panggenanipun Petruk Gareng lan sak panunggalanipun lajeng kula dinten samangke kula tetegi wonten sak tengahing latar. Pikantuk sasmitaning dewa ing dumuling tanpa wujud wonten ing talingan kula saged nirmala jati temah waluya. Pagebluk ing tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika menawi to tinumbalan utawi kula saged betasrana inggih menika wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Jumbuh kaliyan naminipun Wijaya Mulya. Wijaya menika unggul, mulya menika sampun mestani. Pramila saking menika sinuwun menawi dipun keparengaken lan menawi paduka sinuwun kersa sabiyantu dhateng ing abdipun Badramaya. Menawi paduka kepareng paring sabiyantu kalian kula pun ekcing. Kepareng kula badhe nyuwun ngambil wujudipun pusaka paduka inggih Sekar Cangkok Wijaya Kusuma utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Cekap semanten ingkang dados aturipun ingkang abdipun Badranaya. Saking lepat mugi diagung pangaksama paduka. Sinuwun Prabu ing Dwarawati.